Sing tak ati-ati wis teko kene. Wis rada suwe, kabar pisan ora krungu kabare. Kok malen mau tansah dadi impen nuju gagah lagi eseme lara ati. Mari kangen, muga-muga tansah langgeng. Atiku dadi tentrem, ambulan netra kang tajem. Mari kangen bulan sira netra tajem dasar kira. Wilujeng dalu Mbak Yu Tatin Lestari Handayani. Sugeng dalu Mbak Limbuk, Mbak Cangik, Mas Dalang Ki Burhan. Nggih, pancen wae jumbuh karo asmane ana. Oh, gede pancenane. Gede iki ki cilik lho Mas, jenengan weruhe gede ta? Mboten, maksudnya jenengan niku asmane pun misuwur. Oh, tak kira awakku ta. Ning awake ya pancen gede, tambah saya gede, saya Niki gede. jenengan weruhe nganu, gede. Nggih. Niki asline cilik lho Mas. Lho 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 lho. Pak De Gareng sing tau weruh ya Pak De? Wis jan kaya sing didol ning ngarep kodam. Apa? Apa kuwi? Telo. Kok telo lho padake? Mlenuk-mlenuk. Telo mlenuk ya kono ning rasah nganggo ngene lho. Lah pancen bentuke ngono kok. Lah ya Pak, aku nek nganggo bentuke ngene kok kaya sajak udu telo ta iki? Hah? Nek telo mosok ngene? Ya maune tak kira ki telo, jebule dudu. Terus aku nek umpamane telo, aku telo apa jal? Telo weton Jawa Barat sing didol ning kono ki. Apa telo apa? Takono Ibu, telo napa Bu? Cilembu. Oh, sing legi kuwi ta. Heeh. Nek dibuka apa rupane rada kuning, nek dimaem langsung Kuning iki telek. Berarti Pak De Gareng? Nah to, mboten rumaos jenengan nek jan ngrasuk kuning ki. Aku dinekke telek ora nesu. Aku ora ngunekke panjenengan muni nek kuning apa? Telek. Terus Pak De Gareng pakai Ate baju. padha ngunekke aku telek. Aku dadi telek ora masalah, kowe ora nelek sedina lho. Wo, bingung ra kowe. Masa umpamane aku dadi telek malah ngerti ngendi-ngendi aku. Ngendi-ngendi. Nek panjenengan dadi telek, nek telek semene apa ya sepiro nganune ya? Lho ya bayangno dhewe kok. Wong sing ngarani aku, Tatin, kowe tenan bener Mas Burhan. Pripun ta? Kowe ketok mempur tenan. Tambah gedhi. Iki mboten gedhi ya, Pak. Apa? Gemoy. Nek cara bahasa gaule gemoy. Gemoy. Nggih. Nggih menika nderek sowan wonten Sendang Rejo. Nderek mangayu bagya Bu Tatin monggo panjenengan paring. Nggih, menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki sedayanipun. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu nggih. Sehat, rezekine lancar, rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi sedaya masyarakate tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin, amin, amin. Wah, iki dongane bocah sing ado parane iki akeh mandine. Leres kados panjenengan. Apa? Asma semakin tinggi. Niku biasanya dongane ya pancen slot. Asma ki ora tau dhuwur-dhuwur ayub-ayuben kok. Oh nggih nggih nggih. Ndak watu. Wis tuwa soalé wong iki. Asma to. Asma iki masih jenenge lho. Lha ya kuwi jenenge Asma. Ana apa? Jenenge Asma ki ana. Aku sik arep ngurus lho. Apa? Ki sing dolanan iki ning kene sapa le? Kok ya iso nemu? Dhuwur panggung kok iso kaya ngene tak laporke polisi apa piye? Niku ki wau panjak kula, Pak De. Lah kok dolanan kok ngene dhuwur panggung tak laporke polisi. Panjak kula ki saking senenge ajeng kerawan jenengan. Kok iso sempat-sempate dolanan kok ngene kok ora ajak-ajak aku lho. Nggih nggih. Kok ya cek iso iki jane nomor pira? Iki.